Dodigi, penjiranipun para tamu kagung, wiwah putri ingkang winantos kagunging pakurmatan. Kasinggihan kulawarga ageng panjenenganipun Bapak Suwarno Ibu Suwarni ingkang widya saking laletan Mban Mati RT kalih RW 9 Endalangan Kecamatan Tawangsari Nunggil Kabupaten Sukoharjo. Kasinggihan madyaning suku ingkang lenggahan punika sampun kepareng manjing wonten ing sasana pawiwahan ingkang kanthi menika panjuwun saking panjenenganipun Bapak Suwarno sekalian Ibu bilih rawuhipun ngasto upokarti minangka jangkeping palakrama ingkang menika ngasto dandang kenceng nyuwun gending lewung dipun seragenaken semoga Mas Campur Sari Nyu Satria. Yeah.
tresnamu bakal dino mati. Don inggih panjenenganipun para tamu kagung miwah putri ingkang winantos kagung pakurmatan. Pahargyan prasaja ingkang kawengku. Panjenenganipun Bapak Suratno, Ibu Sutarmi. Wonten ing katentreman Karang Jenjem RT 2 RW 8 Desa Bakalan Kecamatan Polokarto Kabupaten Sukoharjo. Inggih ing dalu kalenggahan punika dinten Minggu Pahing. Sriya kaping 17 Juli warsa 2022. Wonten dalu kalenggahan punika. Namung kanthi sesanti mugi tansah manggih ing kamulyan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahillazi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Kula nuwun dumateng panjenenganipun para pepundhen, para sesepuh, para pinisepuh ingkang hanggung mestuti dumateng pepoyan ing kautaman ingkang pantes pinundi saha kinabekten. Panjenenganipun para sarjana sujaning budi, para pangemban pangembating praja satriyaning negari, minangka pandam-pandoming para kawula dasi ingkang pantes katuran sagunging pakurmatan, panjenenganipun para alim ulama, para haji, hajah, ustad, ustadah ingkang rinten dalu tansah nindakaken kitab suci wahyuning Ilahi mongko dados panuntun kiblating panembah ingkang satuhuluring budi. Para kadang redha-mudha ingkang pantes sinudarsana punapa dene panjenenganipun para rawuh saha perenggah kagung miwah putri langkung-langkung baraya ageng panjenenganipun Bapak Suwarno, Ibu Suwarni ingkang mijil saking laladan Banmati RT 2 RW 9 Dalangan Tawangsari Sukoharjo ingkang dhahat kalinga murdani ngakrami kantilin nambaran trapsilan ing budi miwah ngaturaken sewu agung ing aksama. Mugi pinarengna kula hambuka wiwaraning sukawenganing wicara dwaraning kandha. Nun inggih prabapa awit saking keparengipun ingkang hamengku gati. Kula pinijihan jejeri minangka pangendali woro saperlu. Merati tisaken murih rancaking titilaksana. Adicara pahargyan prasaja ing dalu kalenggahan punika. Nambung sederengipun kula ngaturaken menggah laksitaning tata adicara. Kinaryo hamurwani lekas wekasing karti gatining karya. Murih purwa madya wasara tansah manggih rahayu. Kalis ing rubeda nirisam mikala sumangga. Langkung rumiyin tansah kula dherekaken manung puja ngunjukaken. Puji syukur wonten ngarsaning Gusti ingkang murbeng dumadi.
ingkang sampun kepareng-pareng rahmat lan nikmat gumelaring alam agesang wonten madyaning bebrayan agung katitik rahayu sagung dumadi tansah kajiwa lan kasaliro dumateng panjenengan sedaya dalasan kula panjenenganipun para rawuh japa regah kakung miwah putra ingkang satuhu luhuring budi laksitaning tata adicara ingkang sampun rinancang rinakit rinumpaka dening para kulawangsa niki tinerbuka suwanipun silat mojo temanten putri mijo saking panti busana manjing ing sasana tampar rinangka rawuhipun silat mojo temanten kakung wonten wiworo pawiwahan sasampunipun silat mojo temanten kakung rawuh wonten wiworo pawiwahan tumuli kalajengaken adicara pasrah miwah panampi paripurna adicara pasrah panampi ning temanten kakung nggih kalajengaken dopanggih temanten anut catatan ing adat widiwitana ingkang sinengker tumuli kalajengaken upacara adat probongan miwah sungkemipun penganten ing salajengipun panjenenganipun ingkang hameng kukati kepareng badhe manem Brama marak ngabdyan para sami saperlu ngaturaken pambagya harja miwah udaring gandra lekas wekasing sedya wigatos sing gati katur panjenenganipun para tamu paripurna atur pambagya harja nuringgi kalajengaken penyerahan piala lepas bujang saking karang kataruna dukuh karang jencem paripurnaning sedya hambuk pilih ing mangke menawi silat mojo temanten sarijit sampun jengkar saking sang prasojo ing dalu kalenggahan punika sampun paripurna mekaten panjenenganipun para pinisepuh para rawuh japa regah kagung miwah putri laksitaning tata adicara pahargyan prasojo ingkang kawengku panjenenganipun Bapak Suratno Ibu Sutarmi ing dalu punika kastara wonten cahya sumunar saking katepihan lan ibu punika sutaring sinat mojo temanten putri Nur Fidya Ningrih ahli madya komputer
tanggap ing sasmito kawdu ing putra temanten kakung duh jerebut bapak Suyati duh jerebut bapak Sriati mumpo kangaya iki dibahan luhur kepala bagi medal pasilan tumuju dumateng pamanipun putra temanten kakung saperlu kajengkaraken wonten wiworo pawiwahan bumi ati ing misang duto kawdu liwat sawanipun sikat mujud temanten kakung estiling griya amung tansah memuji nyuwun mringkel sanding Gusti ingkang murbi itu mati mugi kita bisa mangki wilujeng kenging tetep kita sampean iki bisa nang tem kusono ora nang kusono paring sedaya bagian tetapi adi coro pasrah liwat panasi hidup yang dunloko minongko pangerasan yang buto saroyo saking jenangkut Bapak Suwarno sekalian ibu berdiri jenangkut Bapak Selamat Sri Widodo sampai keparang ke masyarakat silat mojo teman tengkaku liwat upokardi minongko cangkep berpol tomo katul jenangkut kehamung bupati wonten ikan gahan kalu beriko berdika tampil sejalan tuh Bapak Supardi Mongko Kak Erwin salah sini pun juga lagi pun Bapak Supardi kehabit lampah sejalan pun Bapak Sutarwin salah sejalan pun Bapak Sutarno mampu pilih sampun sama Tuan Gati sawit goy diri poro tetua goy kan pinci murid kesempatan yang sejo sasono miwa suasono Allah semangka akan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kawulun kunjuk dumateng panjenenganipun para bini sepuh sesepuh haji sepuh kasepuhan ingkang sampun pono dateng kebiatin pangkat alat tuyung pitutur ikan gahat pinung dikuni sakung poro lenggah poro tamu kakung sobutri ikan pantes pinur matang janipun keluar buatung kadang bisa tersenok yanipun Bapak Suwarno Ibu Sutarni yang kegidal montone Karang Jenjang RT Kaleh RB Wolu Bakalan Polokarto Sukoharjo yang kegidal Sintar Sono penyidikanipun Bapak ikan pantas loh romati campur sari ikan pantas kinor mateng mandap di mateng poro pemuda dalam hati ikan sabar sewu nyewet duwi samudra mahabunten dihawit pulau paripakso migas wacono gembila kerja sami sekecoan pangandikan utawi sabraos abrat emas putih dawuh saking keparingipun janipun Bapak Suwarno Ibu Suwarni kinarujuk para keluarga kinen kula kasuwun matur wonten ngersa panjenengan sami menggah wigatos sing perlu pisuwanipun wonten ing kalodhangan dalu punika namung satrengipun kula matur sumangga langkung rumiyin
kula dherekaken ngaturaken puji syukur alhamdulillahirabbil alamin wonten ngarsa dalem Allah subhanahu wa taala diawit wonten ing kalodhangan dalu menika panjenengan dalasan kula tasih dipun keparengaken abenajeng nunggil sasana kempang manunggal wonten dalipun janipun Bapak Suratno sekane Ibu wonten ing karang jenjung wonten ing mriki tansah manggil wilujeng wonten-wonten halangan sedaya. Mugi sedaya karahayu kawilujengan ugi katentreman ingkang sampun kaparingaken dumateng panjenengan dalasan kula saketo tumanduk ugi kasarira ugi kajiwa wiwit wonten ing dalu punika atus salajeng lajengipun Allahumma amin. Sakumpul lenggah para tamu kakung sabudri ingkang pantes kula hormati inggih kangge murwakani atur ingkang ongkos pindah lumantar atur kula yanipun Bapak Sumarno sekal Ibu Ginarujo para keluarga ingkang saking ban mati RT kalih RW 9 dalangan Tawang Sanjuarjo ngaturaken salam taklim saha sungkem bekti kunjuk dumateng yanipun Bapak Suratno sekalian Ibu kanthi ucapan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Menggah lelajenganipun duk rikala dinten ingkang sampun kawuri wulan ingkang sampun kapengker panjenenganipun Bapak Suratno sekalian Ibu gadahi pepetangan kalian piyambakipun Bapak Suratno sekali Ibu ingkang amangku wedi badhe mempalaken balung api sadaging aranggang badhe amolakramaken dumateng putra putrinipun antawisipun piyambakipun Bapak Suratno gadhahi putra kakung ingkang silih Raka Mas Bagus Amir Nur Wiyanto menggah piyambakipun Bapak Suratno sekalipun gadai putra Pak Westri ingkang sesilih Dia Ayu Roro Nur Bidyaningsih AMP kanthi sampun gumolongi pirembagan sanajan to putra pinanten sekalian sampun kaijabaken anut satataning agami ingkang rinasuh panjenenganipun Bapak Suwarno sekalian Ibu nguri-uri budaya Jawi wonten ing galangan minggahipun wonten ing Surakarta Adiningrat panjenenganipun Bapak Suwarno badhe ngaturaken satunggaling syarat sarana jangkepipun tiyang aparatur menggahe mriki sadèrèngipun punjul pangapunten anggen kula matur ngaturaken satunggaling syarat sarana mekaten ing mangke kula grebo dados tunggal wa dados ing mangke kok menawi kula wedhar setunggal boten setunggal menika boten cekap setunggal jam pramila anggen kula matur secara ringkesan kula menggah pinjenenganipun Bapak Suwarno sekalian Ibu ngaturaken janur kuning rinoko jamu menika wonten setunggal bubu menggah ingkang setunggal pirangan menika ketan bubu ugi rehning pinjenenganipun Bapak Suwarno mboten saged damel pekajangan ugi ngaturaken satunggaling urun pekajangan menika wonten setunggal amplop ugi rehning bingahing manah anggenipun Raka Mas Bagus Amir Nuryanto ngelamar dumateng putranipun biyanipun Bapak Suratno ingkang sesilih Nur Widyaningsih AMD menika katampi ugi ngaturaken satunggaling
urun serakah utawi urun buwuh kangge ngendeng-ngendengaken anggenipun biyanipun Bapak Suratno gadhah hajat luhur hangentas pitulus putra putrinipun. Menggah wontenipun serakah ugi tasih wonten satunggaling amplap ingkang kasegel ugi urun pekajangan ugi tasih wonten satunggaling amplop ingkang tasih kasegel. Menggah jumlahipun kula kiyambak mboten dipun keparengaken matur. Ugi putra pinanten kakung ngaturaken satunggaling perhiasan ingkang awujud emas menika wonten tigang potong gelang kalung kalian cincin menika menggah pertinipun kula nggih mboten dipun keparengaken matur. Lelajenganipun panjenenganipun Bapak Suwarno sadèrèngipun pangapunten ugi wontenipun majemuk menika nguri-uri budaya Jawi menika kula aturaken menika wonten satunggaling menika klopo setunggal gotongan dandang kencing lajeng menika mendowa menika mbok menawi wonten Jawi nggih sadèrèngipun nyuwun pangapunten menika sedaya kula aturaken dhumateng biyanipun Bapak Suratno sekalian ibu. Menggah lelajenganipun ugi ngaturaken satunggaling ron alum menika kangge ngrumaketaken anggenipun sami-sami kekeluargaan anggenipun sami-sami bebesanan antawisipun biyanipun Bapak Suwarno kalian biyanipun Bapak Suratno sekalian ibu. Sagung para lenggah para tamu kakung saputri ingkang pantes kula hormati menggah kula ngadeg wonten ngarsa biyasami ugi ngaturaken putra pinanganten kakung rehning menika sampun ngagem ageman Surakarta hadiningrat panjuwunipun panjenenganipun Bapak Suwarno kasuwun ngijab manggihaken kalian putra putri biyanipun Bapak Suratno ingkang sesilih Dia Ayu Roro Nur Vidyaningsih AMD menggah ing mangge menggah panggihipun kula sumaken dumateng biyanipun Bapak Suratno sekalian ibu. Sagung para lenggah para tamu kakung saputri ingkang pantes kula hormati ugi sedaya ingkang kula aturaken ing mangke mbok menawi katampi wonten ngarsanipun biyanipun Bapak Suratno mboten ngirangi tata cara adat widi-widono ingkang sampun tumampah wonten ing dalangan ugi ngaturaken satunggaling arta saksi kaprah serbat arta panglebar ugi menika wonten setunggal amplop. Sagung para lenggah para tamu kakung saputri ingkang pantes kula hormati mekaten anggen kula matur ugi panyuwunipun biyanipun Bapak Suwarno sekalipun benjing sak sampunipun putra pinanganten sekalian kawisuda wonten dalipun biyabani Bapak Suratno sekalian ibu benjing wonten ing dinten Selasa wage surya kaping 12 Juli 2022 kirang langkung tabuh 12 langkung 3 dasa menit kasuwun ngelarapaken dateng ban mati RT kalih RW 9 dalangan wonten dalempun biyanipun Bapak Suwarno sekalian ibu ugi mboten ngirangi tata cara pisuwanipun ibu-ibu menika ngaturaken satunggaling pasumbang menika wonten setunggal amplop ingkang tasih kasegel ugi ing mangke badhe kula aturaken wonten ngersanipun biyanipun Bapak Suratno sekalian ibu. Sagung para lenggah para tamu kakung saputri ingkang pantes kula hormati mbok menawi ing mangke sampun paripurna anggenipun hajat kepulanipun biyanipun Bapak Suratno sekalian ibu sampun paripurna keluarga ageng biyanipun Bapak Suwarno sekalian ibu Suwarni badhe nyuwun pamit lumengser saking dalem menika papan nyuwun donga pangestu mugi
wonten ing margi-margi tansah manggih wilujeng boten-boten alangan setunggal punapa. Ugi kula minangka areng atur matur wonten ngersa biasami kirang tatas kirang titis kirang wijang wijine pangandika awit kula nglenggono jalem limrah sawantah cinaket ing kalepatan kula tansah nyuwun dalu daging sih jolonidi mekaten kanthi sesanti Suradira jeningrat lebur dipangastuti sembada ingkang sinedya gambuh kang ginayuh rahayu ingkang sami tinemu lestari ingkang sami kaesti mekaten wabillahi taufik wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh wedal kula aturaken dumateng biyanipun pranata adicara matur nuwun satu hutatas titis cetha trewaca tumata tatan tumpangsuh atur pangandika saking Risang Cundaka hamasrahaken sirat mojo temanten kagung wonten ngarsanipun ingkang hamengku gati sampun paripurna tumuli katampi panjenenganipun Bapak Suparmin Kang Pindo Narendra sasana swasana kasumangkaaken nuwun bismillahirrahmanirrahim assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin waladzi anzala syakinah fi qulubil mu'minin asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma sholli ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. Dumateng menipun para sepuh piniswa satu hu bina bekten prorawuh kong putri ingka satu hu luring budi langlangkung demateng kadang pisang susunan nunggi menipun Bapak Suwarno so Ibu Suwarni sak kuguban ingkang saking ban mati desa Mbak Dalangan Kecamatan Tasari Sukarjo Makmur ingkang satuhu bagya mulya. Sak dening kula matur sekedhik semangga tansah syukur-syukur dumateng asmanipun Allah Subhanahu wa taala wonten ing ari dalu menika tasih keparingi rahmat taufik lan hidayahipun dumateng penyesedo lan kula sehingga saged kempal manunggal hangesreni pisanipun atma jatepan sarimbit ing ari kalengan punika. Sinawung raos syukur ing ajeng kepareng kula badhe matur minangka sedaya saya saking pinipun Bapak ingkang mukatin nun inggih Bapak Suratno saha Ibu Sutarmi wonten ing Karangjem mriki. Wing ajeng tenipun Bapak Bisastrino ngaturaken santalim kalijengan dumateng Pago Agung Bapak Sutarno sakukuban keparang kula ngaturaken Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng para tamu kang mulya satu huluring budi kawula ing mriki badhe hanampi menggah pasaripun lamaran sapa kati saking panjenipun Bapak Suwarno saha Ibu Suwani saking Banmati Sukoharjo Makmur. Kawula ringes kemawon sedaya ingkang panjenengan aturaken Pak kalau tampi kanthi syukur penggalih mugi dados seneng enteng-enteng dateng panipun Bapa Suratno sak kukuban wonten ing dalem menika wontenaken tasakuran kalimatul urs dene salajengipun para bapak sedaya ing satu huluring budi wontene ing ngajeng dipun aturaken wonten atau serakah mugi datutan enteng-enteng yang pun penyembuhan Bapak Suratno gak ada kajat wonten yang dalu pun iku tuwin yang asli dipontorakan wonten sang lima amplop meniko saksi mangke badi dipun imbangi saking Bapak yang gak ngamukati nunggih Pak Ratno sak keluarga biar kagem kas RT Pak Nuken penimbang ingatan selanjutnya pun poro baik yang tuhu kaulah hormati
dene salajengipun para bapak sedaya kasuwun sekeca lenggah ngantos paripurna wonten pamanggen ing dalu menika. Rawuh kemungkinan satu luring budi dene salajengipun bapak pinjing aturaken nyuwunaken temanten kakung pun Bagus Amir Nur Uyanto putra Panjalu Bapak Suwarno so Ibu Suwani saking Banmati Desa Dalangan Kecamatan Tawangsari. Saestu kan kula tampi kanthi syukur lan penggalih Pak. Semangke kita aturan dumateng Bapak ingkang kang ajeng nggih menika Bapak Suwarno dan Ibu sak keluarga. Ika salipun kula tampi manten kagung menika mangke lajeng wonten panjenengan nggih menika upacara adat ingkang sinengken nggih panggihipun temanten Sarimbit. Para bapak kang sedulur budi salajengipun mbok bilih samangke pargane ing dalem menika sampun paripurna saking besan sena badhe medal pasan yun pamit. Salajengipun saking sanipun Bapak Ratno sak kukuban ing samangke ngantos sugeng kondur sekon tindak mugi wonten ing marga-marga saged kepanggih lajeng samudayanipun. Para tamu kang mugi satuluring budi menika ringkes nggih kula matur wonten ing kesempatan ing dalu menika kula nglengono kathah cewet kula matur kula nyuwun diagungi pangasama dhateng panjenengan sedaya. Kanthi menatur sugeng lengah kene mirunggan ngantos paripun kathi wonten ing pargan ing dalu menika. Bila topik badaya, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuhun, matur nuhun. Sampun paripurno, pasrah panampining putra temanten kagung, miwah lamaran, soho upokarti minongko cangkeping, sarono minongko polokromo. Ingkang salajengipun, dipun wonteni paniti priksa saroni kengka laksanaaken, miwah kapasrahaken saking pangar sanding duto saroyo, dumateng ingkang hanampi pasrah, wujuding arta miwah jening tumuli ing mangke kahaturaken dumateng ingkang hamengku kati kaleksanan sedya kasemanggaaken. Nuwun. Nuwun inggih para tamu kagung miwah putri, kita sampun kancik laksitaning adicara dhawuh pangking temanten. Anut catatan ingat tetwi tiwito nengkang lumampah wadini ingkang piniji merati tisaken luningi penjaranipun Ibu Juru Paes Sumarni ingkang migi saking Mbakalan Sukoharjo penganten putri kakanti saudari Ayu soho saudari Dian ingkang ngasih tau ubo rampe panggih penjaranipun Ibu Suparti miwah Ibu Sri Rahayu ingkang nyamuktaaken pasangan menika penjaranipun Bapak Ngatino. Katur dumateng panjenenganipun para tetuwangga ingkang piniji. Sasana swasana kasumangkaaken para tamu pangendali woro mugi diagung pangaksama ingkang ngasta kembar mayang. Nuniki panjenenganipun Bapak Joko dalah panjenenganipun Bapak Sriyanto ugi panjenenganipun Bapak Paryono minangka panyongsongipun. Panjing temanten yen cinandra kadya cantaka kang rumanti tumuruning riris. Mawah ing kodrat sirat mojo temanten kekalihana tepi adat widi widono ingkang lumampah nulinggih upacara panggih adat mengkuwerti tata cara widi winengkuwerti luhur dene dana wertinipun paweweh. Punapa ta wertinipun panggih nulinggih punika pangudi gambuing penggalih. Bila mboten mokal menawi wonten titahing Gusti ingkang asipat jalu lawan wanita ingkang sumedya netepi jejering agesangan cek alaming madya mastuti lo ila ujaring kina cinandi ing akasa jinempana ing maruta carita mulat edi endahing budaya tulus kawistara sirat mojo temanten kekalih wis binalang gantal
ugi sampun tangkep asto manunggaling rasa. Manunggaling rasa cipta karsa. Mugi tansah lumasuk wonten ing sanubari. Anggenipun mancik alaming bebrayang tansah mangke rahayu wilujeng teping sambe kala. Kawistara silat mojo temanten kekalih wis jumeneng aneng luhuring pasangan ingkang linambaran roning pisang raja. Pasemone nyoto lamun dahu pira wis pinaspi dadi pasangan niro kang agung kinudang gudang bangkit mandireng pribadi. Winimbo ing kawibawan lir jejering Narendra Tomo. Mantap saking pasangan ingkang saribit yomar peyan tiga cinaket bokor kencono minongko wadahing sekaras taman. Sakala kanang antigo tinapak ing podo pecah sanalika mila daya-daya temanten putri laju anjengku sarwi sumembah mring kakung purna denira sumembah giya amejiki samparane ingkang raka mengkup pralampita angicali saliring sukerta tulus mulya manggih raharja. Katon kambang-kambang kumambang ing sekar triwarna kang aneng jero pokor kencana mawar mlati miwah kantil lamun winawaring tembung manis lumantar kedaling lati dadya pambukaning karya tama kang hanggung kumantil kantil aneng padoning nitra tumameng ing tumtuming nala. Kawistara sirat mojo temanten kakung putri sampun jajar sumanding ingkang pinaringan unjukan toya wening kang mijil saking kendi pertolo mengku pralampita merisa barang pakarti kang arsa linambahan linambaran wening ing penggalih miwah menepeng kalbu kang tinemu hayu ayem hangayomi paripurna katining kang ditilaksana adi cara panggih temanten sining keban sindur dening ingkang ibu awarni rekto miwah seto temanten saribit binoyong lampai rinangkul kinempit kempit jengkar saking sasana panggih kanthi hang laras moyo. Oh,
lumarapipun para kadang muda tumaruna kahiring ungeling lancaran muda-mudi semangga nuwun. Coro satu timbun, lu ninggih upacara adat kerobongan. Ati coro adat kerobongan, puniko tumati saking timbangan. Kacar kucur dulangan miwah unjuk rujak tekan. Wonten ningkang piniji merati tisaken, lu ninggih panjenenganipun ibu juru paes Marnik, ingkang mijih saking Bakalan Sukoharjo. Tumapaing ati coro kerobongan, kabiwoto ungeling, ladrang mijil wigaring tias sumangga nuwun.
Dan ini pinjiranipun poro penisipuh, poro tamu kagung miwah putri ingkang winanto sagunging pakurmatan. Ati corok robongan ingkang katindakaken sirat mojo temanten sarimbit sampun paripurno. Kanthi manggih rahayu wilujeng teping sambikala. Ingkang salajengipun, dan ini sirat mojo temanten sarimbit keparang badhe. Ngaras podo wonten ngarasanipun ingkang romo dalah ibu, winastan sungkemipun penganten. Murih mboten tumpang suh, ngenyoni tidak akan sungkeman. Badipun pratitisaken pinjiranipun Ibu Sumarni wonten ingkang piniji hang lolos duwung putra temanten kakung dan inggih pinjiranipun Bapak Suparjo. Para tamu para lenggah kakung miwah putri tumapak ingat dicara sungkemipun penganten kabiwoto ungeling gending ladrang Ibu Pertiwi sumangga nuwun. Dan kakung us jengkar saking dampan panganti ingkang kalro rumarap ngabyan toro mring romo ibu estining penggalih muhung sumedya sumungkem angswa pepadane romo ibu sigra tumungkul amari keluyayah konjeming bantala wadanane penganten sarimbit tangkeping ngesto sumembah ing jengku kanan sinaretan ninging cipta rumasuk ing sanubari anyanya dong rumentang pangestawa saking romo ibu mrih estining driya dening romangun brayan tansah inayuwan dening Gusti ingkang Maha Welas tuwin Maha Asih lirisi lendal mayang jroning galih dupi romo ibu inguswa pepadane radening ingkang putra sumedha teng wardaya tan bangkit sinayudan sakala inelus elus pamidangane putra temanten putri winiwir wiwir rikmaning kebak ing rasa asih sutresna kawuso nampi sihing saking romo ibu sanalika putra temanten anges kekes kadya linolosan bebayune angga angarum ruk pindu kapuk sapanduratan wana panoningrat seketik tenter pikar kata satemah jegrek lir tugu sinur karto tan kawoho anandang duh kita ning galih was pomijil amaro wayan tumates yang waspo tumibo ing pangkone romo ibu lampun cinondro kadya mutiara rinunci punapa ta menggah darunane jero sumungkem anguswa pepadane romo ibu putra temanten hanggung enget marang purwani dumadi duk linahe rakyaning jagat padang enget marang romo kang wis sembodo hangkir jiwa raganira putra temanten sarimbit enget marang ibune kang wis dadya papaning yuga brata salebeting nawa candra dasa ari angleliding anggula wentah duk rikala semana nganti dewasa
eling-eling risang pinengan ten wirit timur puluhanggung dinunggung mring pepoyaning kautaman panyuwun ingkang rama telah ibu wonten ngrasani gusti ingkang murbing dumati mugi putra temanten sarimbit tansah jumbuh ingkang kami ginayuh sebodo ingkang sami sinetyo mugi dados kulawarga ingkang sakinah mawaddah warahmah Allahumma amin. Coro sungkemipun penganten sampun paripurno temulih ngrututi laksitaning adicara wonten ing dalu kalenggahan punika doniki sawetawis kinarya hamiyak sepining swasana miwah anglalibur tiyas panjenenganipun ingkang hamang kukati Bapak Suratno Ibu Sutarmi ing dalu kalenggahan punika ngaturaken pasugatan ingkang arupi campur sari ringkes nuningi nyu satria ingkang mujo saking ngambak kalang RT kalih RW kalih welas Wirun Mojo Laban ingkang dipun pangarsani panjenenganipun Roko Mas Taufik Satrianto pramila kinarya hamiyak sepining siawat swasana wonten ing dalu kalenggahan punika sawetawis wekdal kasumangkaaken nuwun. Thank you.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dosa sadaripun kalau atur yang licik dan kunjuk tumateng ingkang bekati panjenengan nuju Bapak Sutarno sekalian Ibu Sutarmi Sagutra saka Wongso putri temen kunjuk tumateng Bapak Punden Pangemban Pangembating Projo wonten laladan nuju Karang Jenjem Desa Bakalan Polokarto Sukuh Jomakmur ingkang tansah beteni sagung bertamu kakung sinten dan putri kewinantu pakhormatan ugi mocatung pen kadang-kadang redha mudho dalasan mudi ingkang tansah tresnani uli jeng dan luli jeng panggian kalian gosak kocok uro kata-kata paguyuban campur sari nyu satria ingkang bikin saking lalat dan nunjih ngambak kalang desa wirun mojalaban suku hajo makmur ingkang kasupan kadang kulo kang mas Taufik Satrianto ingkang dalu pun ingkang sampun kapitatus saus panglipur kunjuk dumateng siang nyo bertamu ingkang sampun kepare rawuh paring tunggu pasti uli jeng dumateng baikun Bapa Ibu Suratno anggeni pun dalu menikon tepi dan sepuh ngentas ditulus ami woho siwi hami sudah geng putri pun rorayu Nurvidia ningsih AMD.com ingkang sampun kepareng jinatu kami kalian Bagus Amin Nurvianto putra tanjalus sang panjipun nunjih Bapa Suwarno sekalian Ibu Suwarni ingkang pit dalem saking laladan nunjih Ban Mati dalangan Tawang Sari Sukuharjo Makmur Haji pun katumen pura kadang-kadang Pak Yupan campur sari Nyu Satria mungkin dari tentuot bantu Gusti Yang Agung mugi-mugi angin pun Bapa Ibu Suratno yang dalu meniko ngetepi dan sabuh ngetas pitulus ami woho sili hamisul kuturin pun mugi awet purwo madyo ngantos usani pun tansah pinangge rahayu rahayu lijung boten wonten alang satunggal penopo sagung bertamu kagung sidan putri pinantu parwatan suani pun kadang-kadang campur sari Nyu Satria dalu meniko hanganti di Surawati ingkang barikat makan setunggal boko setunggal awet dari tengah ni ambyak ke wiler penyambat ni jedayu soimah yonok adek ni wayu Dayu soimah bingkai saking laladan karangalih Polokarto Sukuharjo Makmur kasih dulu yang kepercayaan itu jayu Cici Arlita iya nop Dayu Cici Arlita bingkai saking laladan desa Wirun Mojelaban Sukuharjo Makmur dari tepangin lo punya badu semar di londo di sowingking saking desa Joho bakonang mojolaban suku harjo makmur awet sampun nunggu lijeng lelenggan kan di mardu mardi kaning balik sinambi hamir sani sohomi dangetakan dos mudi gotai pun poro kadang-kadang pagupan campur sari Nyu Satria kantos paripurno pawibahan ingri kanggan balu pun gondun duun duun matur duun salam pambuko saking kadang-kadang campur sari Nyu Satria jangkep Surawati katur kunjung matang porongga poro tamu sudah wili jeng lenegen wili jeng mirsani soho midang katakan semua katur aja kunjung matang saya roh tamu langkung-langkung kadang bisa sepombiong sani kadang-kadang Nyu Satria atur pambuko yang kepada sedoyo Oh, yeah.
Campur sari New Satria sampun madang wonten asupan kaliyan mugi dados nemiak sepining swasana dalu menika dalem bagian kagelapanipun nggih bapa sarusan ibu Sutarmi anggenipun nggih ngawontenaken tasyakuran wali maturus
Aja buat katumpen pur kata-kata paguban campur sari nyu satria dalem menika kaseng kuyung utawi masarian kalian SK Nada audio sound system balap ganteng marem ugi dipun apedaken kalian mitra multimedia video syutingipun. Kunjung ateng program pertama sedaya atur panglipur saking kadang-kadang nyu satria lumantar suan pun dayu soimah moga. Karo seliramu wong ayu. Iya ya. Piye? Tambah tuwek? Tambah tuwek ora tambah bubur ora. Bubur pacet. Kecentet ya, Mas. Semono terus. Nggih, menika gladen, Mas. Nderekaken campur sari nyu satria. Nyu satria bose sing ndi to, Mas? Bose sing mburi ya. Oh, ingkang menika. Kowe ngerti kae sapa? Ya Mas Satria. Kancaku sekolah mbiyen. Apa iya? Apa iya tau sekolah to? Ya tau lah rumah sami iki. Nggih, menika sawan dalemipun Bapa. Bapa suram sekalian Ibu Sutarmi. Heeh. Wonten ing Karang Jenjem ya, Mas. Nggih, leres wong ayu. Menika ngentas pitulus Kang Putri Siwinipun. Pun nami Nur. Vidya ningsih. Melawan Madya. Ya. Komunikasi napa komputer, Mbak niki? Komunikasi. Kalian Bagus Aminur Wiyanto. Putra saking panjenengan Bapa Suwarno, Ibu Suwani. Menika pidalem sak kidulipun kretek Banmati. Pojokan omah iki. Aku ngerti iki. Apa iya? Iya, kuwi mbok kretek maju sithik terus menggok ngiwo kuwi. Kowe ndek meneh serono ya, Mas? Walah aku tau golek rosok teko. Lah iya. Nggih, menika kunjuk temanten kekalih ya, Mas. Nggih, dereng tetunggo. Mugi-mugi anggenipun badhe nyebyur beberan agung, tembe dados no keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Allahumma amin. Mugi-mugi ingkang antuk momongan. Heeh ya, Mas. Putra ingkang soleh utawi soleh. Amin. Cita-cita mau punya anak berapa, Mbak? 10. Ora 11 sisan. Oke, digeke klub bal-balan ngono, Mas. Iya, iki lagi musime bal-balan. Oh, iya, heeh, nggih. Wong ayu atur panglipur. Pripun, Mas? Niki wau kadang sepuh pambiyora sampun atur cecolo. Ngaten. Aja suwe-suwe. Oh, masang aku bawa langsung langgar. Lah padune mlirit ding, Pak. Ora ya, iki ra percaya tak kok. Ha. Kadang sepuh pambiyora. Nggih, leres, Pak, Dik. Oh, yang bawa mboten? Oh lajeng ngandani kok wibolo kuwo. Iya ya, padune ya. Wegah bawa. Ora akeh bawa. Menika kunjuk temanten kekalih ya, Mas. Menika ngaturaken lelagon ingkang jumbuh kalian swasana. Nggih, napa wong ayu langgamipun? Sasi deman. Lho. Lah piye? Kanggo manten kok sasi deman. Lah sasi deman ki artine apa? Kuwi wong ra genah ora cocok kok kanggo manten. Lah apa to Mas? Aki masale ora ngerti artine apa kuwi? Takok Pak Lurah. Napa to Pak sesi deman niku? Delek-delek. Alah Gus. Benenan Pak Lurah benenan ka lho. Oh, berarti ora sido co. Lah apa mosok Gus temanten sesi deman. Ganti sing apik. Nggih. Menika kanjuk temanten ke kalih Setya Tuhu mawon. Setya Tuhu. Lah aku wis tau metu lho kuwi. Lah apa jalukmu? Hah? Ayo wis piwae yo Mas. Monggo Mas pun dudul. Ayo. Jaya menika ngaturaken wilujeng dalu. Kunjuk bapa ingkang kinurmatan. Mriginipun kadang besan saking Banmati. Ajeng leres wong ayu. Ayo Mas. Lo lo lo. Satu wit piye
rondo. Kirongi tekom buri barang. Penjayengan yo merung kirong. Kyai Karang Jenjem ki akeh budaya. Oh la iya. Dadi kudu ngati-ati yo, Mas. Ngati-ati. Kene iki yo enek player sing kondang. Sapa kuwi? Mas Antok. Sik endi? Iki mau piyaine yo ning dudu ngono, Mas Antok. Ndawala. Oh, payu, Mas. Payu ya. Lah mau kok nang kene, Pak Du. Melu nyinom iki mau. Po iya. Wis di bocor yo, Cek. Sowan Mas ingkang hamengku gati. Oh, pangapunten. Lah iya. Awake dhewe iki ditimbali Rene. He? Iya. Awake dhewe iki ditimbali Rene iki sing nimbali sapa, Ro? Pokoke wis kenal. Yo ingkang hamengku gati. Aku ki sing ngakon ku kae kok bose kae ora sing duwe gawe. Lah sing ndi sing hamengku gati sing ndi to, Mas? Ingkang menika lho iki kok ya. Lah mulane tak tiliki sik piyaine iki sing. Lah bedane apa to, Mas? Yo beda besan karo anu ki biasane ki yen besan iki manggone manggone kiwa. Kiwa. Nek ingkang ambung gati tengen. Walah Gusti. Terus Pak. Wilujeng dalu, Pak. Bapak ra. Nggih, leres ingkang menika. Ingkang ambung gati. Oh nggih, Ibu. Mbok menawi ngersakaken lagon, Pak. Wilujeng dalu, Pak Ratno. Ngersakaken lagon menapa? Bojo loro. Wes sembarangan. Lah ki mau Sinom Parijoto. Oh, Sinom to. Ora sida bojo loro to, Dik. Ibu ngersakaken menapa? Pendel kecakot. Alah Gusti alah. Kok ya ora wayahan lho. Ora lho, padha karo. Oh, padha. Berarti sehati ya, Mas. Nggih. Mas manten? Mas nganten minta lagu apa? Mbok menawa duwe kenang-kenangan pas pacaran ngono kae. Oh iya, mengucapkan selamat dulu. Selamat. Kok ndredeg ta, Mas? Ya Allah Gusti, apa urung madang ta, Mas? Lah ngopo? Pacarane ning isor ketek. Selamat, Mbak. Ban mati kae lho iki. Aku penasaran, kenale nang endi to, Mbak? Walah Gusti Allah, korban HP. Ayo nang sosmed. Jenenge jodoh ki ora apa-apa, wae sapa penting sing penting ki wong jodoh. Jodoh sing sejati. Penting dadi manten ki pisan wae. Sip. Dadi manten ki seneng. Ning aja seneng dadi manten, kaya MC-ne iki tuman lho. Oh, aku ki wong tertib kok. Ya gur pisan tok. Wis. Nanti dirembuk sik wong loro. Nanti minta lagu apa syukur nyanyi wong loro kanggo kenang-kenangan mlebu TV ra ya. Disorot karo Mitra Multimedia, ya Mas. Aku yang dhisik dadi manten ora nanggap ngene iki lho iso ngekon. Aku grobyokan. Rumangsamu iki rek kaya. Lanjut, Mas. Sound system. Pilih ujung dah lupa. Alah ya Allah. Kono kan gon shooting ora sound system. Eh apa yo? Oh yo ding. Sound iki ning ndi? Kewale lah yo nggih. Mugian to terus banget.
Kyai Usai Mas sampun kepengaturaken kanthi langkah sedaya tuhu. Pak Krot. Nggih. Ing mriki sedayanipun wonten kathah-kathah paguyuban campur sari. Nyuwun satriya makita sepadha tupang lipur wonten ngaso pasayan kapeksa kasikip malih satus wedal wangsul kadang kula sepuh pranata ticara semoga katur. Nuwun nggih panjenenganipun para penisepuh para tamu kagung miwah putri keng utaming budi. Sawetawis panglipur saking keluarga campur sari ringkes Nyu Satria pangalmono miwah panyarwi kasumangke akan dumateng panjenenganipun para tamu kagung putri para tamu para lenggah kagung miwah putri keng winantu sagunging pakurmatan ingkang salajengipun dan ini penjenenganipun ingkang hameng kukati kepareng badhe marak ngabiyantara sami. Saya perlu ngaturaken pembagyo harjo miwah udaring kontro lekas wekas yang sedia wigato sing gati inggih kabekto saking raos bingai manah miwah mongko ing manah anginipun kepareng badhe matur hamung kandhek wonten madyan ing jangga ingkang punika ingkang pinigi pinangka sulih salira tanulyan dan inggih penjenenganipun Bapak Kepala Desa Mbakalan dan ingin kengkin hormatan penjenahan pun Bapak Murdianto Eses jemenengi pun kahapit lampah penjenahan pun Bapak Sunarto telah penjenahan pun Bapak Sikit dini teman ten sarimbit katuran jumenteng wonten sak ngajenging sasono rinenggo kahapit penjenahan pun ingkang hamang kugati dini ingkang piniji jumenengaken dan ingin penjenahan pun Bapak Sriyono katur kunjuk dumateng pepundhen kula lan nggih panjenenganipun Bapak Murdianto Eses sasana wiwah swasana murih kasembatan sedya kasemangkaken nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Rabbi israhli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad amma ba'd. Qala Allahu ta'ala a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. Al ayah sadaqallahul azim. Sangyangning para sesepuh bini sepuh ingkang tansah kinabekten winantu sagunging pakurmatan para bapak para ibu para tamu sedaya ingkang tansah kula hormati inggih langkung-langkung dumateng panjenengan Bapa Suwarno Ibu Suwarni dalasan kula wangsa ingkang tansah kula hormati winantu ing bagya mulya sumrambah para kadang werda para kadang muda para kadang sutresna budaya kadang paraga budaya Nyu Satria
ingkang tansah kula tresnani winantu ing suka basuki. Nrenjih hamurwakani hamiwiti anggen kula matur wonten ngarsa panjenengan Bapak Ibu para tamu. Langkung rumiyin sumangga sami tansah kula dherekaken. Hangambali atur syukur dumateng ngarsanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala. Pangeran ingkang Maha Agung inggih awit nugraha peparing saking ngarsanipun Gusti Allah Pangeran ingkang Maha Agung tasih sami kepareng rumintah dumateng panjenengan kula menapa dini langkung-langkung ingkang hamengku gati pun panjenengan Bapak Suratno Ibu Sutarmi sak kulawarga sedayanipun ingkang sedayanipun mahanani handayani kalenggahan dalu parikyan niko kita sami saged pinanggih nyawiji silaturahmi wonten ing pahargyan ingkang prasaja ingkang winengku panjenengan Bapak Suratno Ibu Sutarmi ing dalu kalenggahan niko kanthi sedayanipun pinanggih rahayu wilujeng nir ing sambekala sedayanipun salajengipun lajengaken matur Bapak Ibu para tamu inggih kula ingkang minangka sulih matur saking panjenengan ingkang hamengkati Bapak Suratno sekalian so keluarga angka sepisan hangambali aturipun ngaturaken wilujeng rawuh dhateng panjenengan sedaya Bapak Ibu para tamu langkung-langkung inggih kadang pisan kinasih panjenengan Bapak Suwarno sekalian telasan kulawarga ngaturaken panuwun inggih sakngagipun awit kepareng rawuh panjenengan Bapak Ibu para tamu sedaya mugi inggih awit rawuh panjenengan sedaya handamel regenging swasana pargian kalenggahan dalu menika menapa dini inggih jurung doa so pamuji mugi lumampahing tata cara pargian ing kalenggahan dalu menika inggih tansah pinanggih wilujeng ing salajengipun sedayanipun ngantos paripurna ing pargian kalenggahan dalu menika salajengipun kepareng Bapak Ibu para tamu hang lajengaken lenggahipun nyuwun pangapunten hamba pilih anggenipun hang ngaturi papan palenggahan kirang hanuju prana dhateng panggalih panjenengan sedaya menapa dene kirang simbuh kalian inggih andhap menapa dene inggilipun derajat saking panjenengan keluarga Bapak Suratno sak kulawarga tansah nyuwun diagung ing pangaksama. Dene salajengipun ugi matur dhateng panjenengan sedaya Bapak Ibu para tamu kiranging bujo iwah krami hanampi rawuh panjenengan Bapak Ibu para tamu ingkang hamengkugati Bapak Suratno sekalian so keluarga tansah nyuwun diagung ing pangaksama. Dinatur salajengipun inggih hajat menapa dene keperluan saking panjenengan Bapak Suratno Ibu Sutarmi kalenggahan dalu parikyan niko inggih panjenenganipun han sawetawis ngaturaken syukur dumateng ngarsanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala. Atur syukur anggenipun sampun kepareng handa tepi daramaning sepuh sampun kepareng hangicap kobulaken menapa dini hamanggihaken inggih putra putrinipun inggih pun Roro Nur Vidyaningsih ahli madya komputer ing sampun kepareng kaijab kobulaken kajatuh kromo kapanggihaken kalian Bagus Amir Norwianto atmojo kakung saking panjenengan Bapak Suwarno Ibu Suwarni ingkang pidalem ing katentreman ban mati RT kalih
RW Songo Dalangan Tawangsari Sukoharjo. Tumapaing toto coro ijab kobul sirat mojo temanten sekalian menapatini toto coro adat panggih sirat mojo temanten kekali sampun kalampahan kasembatan kanthi rahayu welujeng nir ing sambekala inggih awis saking panjengkuyung doa pamuji panjenengan sedaya menapa dene rintanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala ing salajengipun ingkang hamengku kati pun panjenengan Bapak Suratno sakalian so keluarga tansah mawantu-wantu sanget nyuwun tambahipun doa pamuji saking panjenengan Bapak Ibu para tamu saking panjenengan sesepuh pinsepuh kepareng paring pangestunipun dateng sirat mojot temanten sekalian inggih pun Roro Nurfidyaningsih ahli madya komputer menapa dene Bagus Amir Nurwiyanto mugi kekalihipun anggenipun hamiwiti lan sak lajengipun lelayar lumban wonten madyaning bebrayan agung anggenipun hamangun keluarga menapa dene Bali Wisma mugi tansah pinanggiyo ing sarwa sarwi kalersan kasembadan ingkang dipun sedya anggenipun hamangun keluarga mugi pinanggiyo keluarga ingkang bahagia lahir lan batin inggih keluarga ingkang tentrem ayem inggih kawastanan keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Saking menika Bapak Ibu para tamu semoga sami tansah kulaturaken atur doa kanthi kita aturaken wasilah doa bismillahirrahmanirrahim barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair amin amin ya rabbal alamin. Tinatur salah singipun ingkang hamengku kati panjenengan Bapak Suratno sakalian so keluarga ngaturaken panuwun ingkang saagem-agemipun kasembatanipun sedya ngaturaken menapa dene atur syukur dumateng asanipun Gusti Allah hanggelar wali matul urus kalenggahan dalu menika wiwitan ngantos pungkasanipun mangke insyaallah pinanggih rayu wilujeng wonten-wonten alangan satunggal punapa sedaya saged kalampahan kasembatan awis saking nampi pambiyantu sih kadarman menapa dini peparing saking panjenengan para sanak kadang tangga tepalih menapa dini Bapak Ibu para tamu sedaya awis saking menika sedaya panjengkuyung pambiyantu peparing saking panjenengan ingkang hamengkati pun Bapak Suratno sakalian so keluarga namung saged matur nuwun ingkang saagem-agemipun lan saklajengipun kasumanggaaken dumateng asanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala ingkang Maha Agung kanthi wasilah doa jazakumullahu khairan hasiro mugi Gusti Allah peparing dateng pambiyantu panjenengan kanthi piwales ingkang sakalangkung sae sakalangkung kathah amin amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu para tamu ingkang tansah kula hormati mbok pilih menika atur saking panjenengan ingkang hamengku kati Bapak Suratno sekalian so keluarga sampun kula aturaken kula ingkang minangka sesulih matur kelenggondo ugi tertamtu wonten kiranging inggih menika atur kula anggen kula matur babilih kirang sumbuh kalian inggih pemanggih saking panjenengan nyuwun diagung ing pangaksami mekaten kanthi panutuping atur wilujeng dalu wilujeng lelenggahan Bapak Ibu para tamu wabillahi taufik wal hidayah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mekaten bebaring sedya ebaing raos manah bingah putaring kontrol lekas wekas ing sedya wigatos ing kati saking ingkang pamengku kati ingkang sampun tinalang basa sinulis salira panjenenganipun Bapak Murudianto SS kanthi kaduk luruh hangar prana ingkang salajengipun panjuwun saking ingkang pamengku kati dumateng panjenenganipun Bapak Murudianto SS miwah panjenenganipun Bapak Suparmin mugi paring tambahing donga pangestu dumateng putra temanten kanthi sarana kapendhet gambaripun. Para tamu pamututing gambar tumuli saksampunipun panjenenganipun Bapak Kepala Desa miwah panjenenganipun Bapak Ketua RW kalajengaken saking keluarga ageng Kadang Pisan Sutresno ingkang kali menika nyuwun tulung dumateng satunggaling piyantun mugi wonten keparingipun ngaturi keluarga ingkang kepareng badhe kapendhet gambaripun. Para tamu kinarya hamiyak sepining swasana malih wekdal katur dumateng campur sari ringkes Nyu Satria nuwun. Luwih matur sepanjenengan kadang kula sepuh pranata adicara wekdal ingkang dipun paringaken malih dumateng kula sakonco para kata-kata paguyuban campur sari Nyu Satria. Egang wingking saking laladan ngambak kalang desa Wirun mojelaban suasana makmur ika kasepan kadang kula Kang Mas Taufik Satyanto pocah tompen dalu menika kasengguyung makasarengan kalian SK Nada Oduson sistem balap kanthi marem ugi kapanggihan mitra multimedia video syutingipun caos panglipur kunjung matang berkabar tamu jolumantar sampun yayu Cici Arlita ya nok ngewayu Dalu Mbak Cici. Wilujeng dalu ki Mas Mardi. Nggih. Dalu menika saged bingah saestu. Nggih. Menika sowan dalemipun Bapak Ibu Suratno. Anggenipun netepi dalem tasepuh ngetas pitulus amiwoho siwiyamisa kang putripun. Nggih. Tidak lupa diucapkan selamat menempuh hidup baru buat Mas dan Mbak Manten. Semoga milik keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Enggal pinaringan putra soleh lan saleha. Amin Allahumma amin. Nggih. Caos panglipur wong ayu. Nggih Mas Marti. Nggih. Ugi atur cecala mbok menawi kagem pakurmatan sak mangke pangombyong temanten kakung ingkang wingking saking laladen
Ban Matin Dalangan Tawang Sari. Bom menawi kerso dono suwanten sarian kadang-kadang campur sari nyusatria. Nyusatria. Dipun caosi wekdal, Pak De. Wonten nggih, Pak De? Wonten biasanipun sinten, Bapak? Wonten. Pak Bayan. Oh, Pak Bayan. Oh, Pak Bayan. Ajeng Bom menawi monggo aturan. Monggo Pak Bayan. Dereng aturan telu menika. Nggih. Berkah. Saestu monggo. Pak Saestu monggo. Mumpung aturan jenenge nggih. Monggo Pak Bayan. Nggih, biasane nggih, Pak. Nggih, Pak. Nggih, monggo. Monggo jenengan jumeneng rumiyin lah. Nggih, cobi. Ajenge pirsa, nggih. Mereka nggih sepatu radi anget. Ajih, pripun menika Pak Bayan? Yo jauh Pak Lurah. Menika kangen negari. Lah kula mboten mriki enten. Oh, kula kangen. Oh, dikancani. Kangen negari. Nggih. Niki dipun garap dangdut nopo kroncong? Sing alus. Sasae Mas wong jenenge go rajar-rajar. Oh, lha nggih. Kangen negari nggih. Kangen negari. Pun manut jenengan sing garap. Ya menika album saking almarhum Didi Kempot. Setunggal lagon Kangen ing Keri. Lumantar semuwun Pak Bayan pun asma sinten Pak Bayan niku? Widodo. Pak Widodo. Pak Widodo. Buat dokumentasi kalian mitra. Oh, nggih. Pokoke cicik ora kena minggir kudu ndampingi Pak Bayan. Jan sewu Pak Lurah. Aje Pak Lurah. Pak Lurah niko Pak Bayan saking Ban Matim niko derek ngregengaken niko Pak Lurah. Ramene wengi iki nang kene aku ngenteni kesuwen kesuwen wis pirasa sasi nang iki ora bali. Apa aku salah nalika urip saomah rembulan sing ilang ana sedoyo pacang ana pujaan hatiku rateko tebo anengen dikeri kang mulya apa aku salah analiko urip sao kangen janjimu biyen aku wes senang nek
rembulan sing dilo ana segara padhang ana atiku lo apujaan atiku ora teko teko ning nikeri tang mulya apa aku salah nalika urip saoma Aji, pripun? Matur sembahan pun Pak Bayan, okay. Sampun direngekaken lumantar kadang-kadang New Satria. Ganteng kowe ya urung nyanyi saiki yeah. Tetep kowe nyanyi. Oh. Iki. Nggih, Mas. Aji. Nek dikira niki diparingi sing alus napa gumyak? Manut karo piyai-piyai coba dipun. Diparingi napa, Bu? Niki sing alus napa sing gayeng, Bu? Gayeng. Gayeng. Contone napa? Kalong emas. Mbok menawi Pak Lurah kersa dengar semuanya, Pak Lurah monggo. Monggo, katuran jeneng kangge. Niko Pak Bayan sampun, nggih. Ganti di sini ya, Pak. Niki mawon, nggih. Nggih. Oh, gantos Mbak Soimah, monggo. Penyanyi saiki ya. Nggih, niku nembe anu kok medal ora saged, nggih. Ora sinau masalah. Wilu cendalu Pak. Mami bawa mboten napa langsung mawon? Jare dawuhe. Oh nggih. Okay. Mas pembawa acara langsung wae. Keseso nika. Nggih amargi niki kala wau ampun enten jawilan. Nggih. Okay. Sebagian niku kadang pisan sampun kundur. Selak neteki Mas, okay. Anake ditinggal masalahe. Monggo Mas. Sinarengan Bapak Lurah. Bopo Rianto Saya nambah
mundu sanadyan agawe linu tak rasa seperti ngematu nemas awoe ngemani tak rasa kendisi ngejawi bunga susah tak lakoni. Agung wonten ing lan tambah sampun kepareng dherekaken dalu menika dalem bagian kakel panjipun nunjuk bapa sareng sekalian Ibu Sutarmi. Aje monggo pinggiranipun para tamu kagung miwah putri ingkang winantos agung ing pakurmatan. Pamudut ing gambar saking keluarga Kadang Besan sampun katingal paripurna tumuli kalajengaken keluarga ageng ingkang hampeng kugati saha sedaya kridha dharma amung rawuh sumangga. Ingkang kaprat itu saken njenenganipun Bapak Suparjo semoga nuwun monggo Mas wekdal kaaturaken malih aja matur sembah nuwun kadang sewu pranata jaru wekdal sareng kadang-kadang campur sari nyu satriya wingking saking laladan Bapak Kalang Desa Wirun Mojelaban kasepuhan kadang kula sepuh Kang Mas Taufik Satrianto menika tompen kasengguyung
kalian Eskana dan Song Semugi Mitra Multimedia Business pun. Atur panglipur ya Yu Cici Arlita monggo wong ayu. Jatuh ke sing gayeng. Nggih. Pak Dik sikit, badhe nyanyi Pak Dik. Monggo. Nggih. Kono kuwi profesine pilih jahit timbange kok nyanyi. Oh ngono, nggih, ra apa-apa. Penjahit sing handal. Katur kan lagon Loro Ati Loro. Lagu favorite Mas Prayet. Oh iya. Mesti. Lagune Loro Ati Loro. Wong kok gur loro terus nang Prayet kok ya. Heeh, ya gur kuwi tok. Monggo Mas. Spesial kagem Mas Tarno, Mas Tarno pangombyong pan kakung saking galangan ban mati. Sekecakipun garipun Mas. Kurang opo aku iki dadi wong priya, kurang opo aku iki nggonku tresno, wong nyatane sliramu nglarani ati, ati tatu ora bisa ditambani. Opo dheweke wis miliyo dadi bojoku opo bojone bola-bali kok gawe gelane rasa rasa tresno siramu ora bisa jaga. Ada song sisir. Kurang
dadi wong liya. Apa? Apa aku iki nggonku tresno? Wong nyatane lira mung larani ati. Ati tatu ora bisa ditambani. Sono minyak sepening suasono rikan dalu budikon dalu bargen kagelapan jepun lunji ingkang kinumatan popo suranus kalian garwo sagutra sakluwongso dalu budikon tasipun cawasi panglipur lumantar kata-kata pak gupan campur sarinyi satria wingking saking laladan ngambak kalang desa wilun mojolaban kasepuan kadang lusmuh kang mas Taufik Satrianto ketika temen kasung guyung eskanada sosimugi mitra multimedia video setipun atur panglipur mantan semun dayu soimah yenok ini mayu kaya grupe. Oh yo kowe jenenge wong wedok iki kudu pinter ngepaske. Iya. Kowe iki cocok ngepaske. Pripun, Mas? Atur panglipur Wayu. Menika kadang kula sepuh pranata dicara Pak Detri, Pak Protokol. Nggih. Mbok menawi ndereng regengaken kanthi lagun Gubuk Asmara. Kuwi mau wis WA aku wis. Oh wis WA to, wis kencan to. Mbak aku mar nyanyi karo jenengan Gubuk Asmara nggone ndek ben kae lho ngono. Iya, cacak. Mangga Pak. Katuran jemeni. Gusti Allah. Sing WA wis kan ndek mau sore ngene ora. Tenan ora. Iya, iki kok rumangsane. Nggih Pak Lurah. Nggih. Yen pangapun nggih dipun para sepuh, para rawuh sepuh renggah. Mereka nderek ngregengaken swasana wonten ing dalu kalengkan punika. Monggo Mas, Gubuk Asmara. Nggih. Menika pun garap alus napa sragenan? Oh, sragenan Mas. Heeh. Ben iso giyul-giyul. Pak Tri iki kulino dhisik ning gubuk kok. Oh, lah iya. Makane mbiyen gropyokan kae to, Mas. Makane mbiyen digropyok kae. Lah iya kuwi bener. Nggih. Monggo
rodok nyakit kalian Soimah, Pak Detri. Bukan murim. Ora mung sementing ora demok lek kan cedak ngene ra apa-apa. Mosok nyanyi nek leti iki ya wagu banget. Nah. Rodok mriki Pak Detri mriki niki monggo. Oh niku mawon nggih. Ya. Monggo Pak Detri. Bukan muhrimnya. Lah iya. Lah iya tadi. Yo yo rodok nglirik-nglirik sithik ngono kok kepiye kok. Cedetan sakjroning ati. Tatan luntur. Malam merapati. Up.
sakjroning ati yo katan luntur Dodi ke pinggiran pun poro penisipuh, poro tamu kagung, miwah putri ingkang winanto syagung geng pakur rumatan. Pangendali woro, sampun pikantuk sesmita syaging pangarsaning paharjan. Bilih paharjan ing talu kalenggahan puniko sampun dungkap paripurno. Handungkap titi mong sokolo paripurnaning setio. Karono urut laksitaning toto hati coro, purwa matiya wasono sampun kalampahan. Kalaksana agen tining poro keluarga kanthi mangkih rahayu, wilujeng tebih ing sambikolo. Minangka tondo paripurnaning sedya kasuwun pinggiranipun Bapak Suyadi sekalian Ibu. Mugi wonten keparingipun hajeng karaken sirat mojo temanten sarimbit. Tumuju wonten wiworo paiwahan ingkang saperlu anguntapaken. Kunduring para tamu miwah nyuwun tambahing donga pangestu. Kanthi mekaten pahargyan prasaja ing wanci dalu punika sampun paripurna. Jengkaring sirat mojo temanten sarimbit tansah reruntungan lampai. Sampun paripurna pahargyan prasaja ing dalu punika lumantar pangendali woro. Sudah balik ke hamong kukati nyuwun lumun turing samudro pangat sami semantan ugi kulomi nongko pangendali woro mampu pilih angin kalau makut wicoro rakit bosok konten cawuh liruning ukoro kisruing paroma sastro tiranging subosito ingkang singler ingrah totok romo waduk mulur bendosari gajah mungkur wono giri. Mbok pilih wonten kala tuh ngatur nyuwun pangan sami tahu kecap campur bakmi wonten kala tuh ing patrap lan pangucap nyuwun pangan sami mboten langkung omongan dere akan wilujeng kondur mugi wilujeng tumuju ke dalem. Billahi taufiq wal hidayah, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyuwun matur nuwun.
kancan.